Tokop wonten dawuh. Bilung. Dalem, Bos. Kaget kowe tak timbali. Kaget raos sing manah kula. Nembe tenguk-tenguk kalih bilung kok kula prisa utawa kula semuruh pengawinipun Sinuwun Prabu Kumbaradewa. Enten apa, Wun? Tokop kowe tak kandhani ya? Nggih. Iki mau tanpa kanyono-nyono aku entuk kewajiban. Lho, kewajiban apa? Kowe ngerti dhewe? Nggonku budal saka negara Pulo Gedhah Kencana ndereke Kanjeng Rama Penemban Kumbararesi lan Kakang Prabu Manik Maninten. Nggone Kakang Prabu Manik Maninten kepengin suwita marang negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Nggih. Terus ngendikaning Kakang Prabu Manik Maninten entuk kewajiban, Gong. Kewajibanipun apa? Merga Ngastina bakal dijabel karo satriya kang aran Wisanggeni. Banjur Sinuwun Prabu Manik Maninten nantang karo Wisanggeni gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene iso nunggel kuluning Prabu Manik Maninten. Ing kono bakal klakon boyong negara Ngastina. Gok, Nun. Aku sing kon mateni Wisanggeni. Aku sing kon ngrangket Wisanggeni. Kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Miturut kowe piye, Gok? Miturut kula Wangsul mawon. Bali piye? Bali. Mergo nek sampean nganti wani karo Wisanggeni niku ndrawasi. Sampeyan sagu. Aku wedi karo Bapa Begawan Kumbararesi mula aku sagu. Lah nek sagu niku dipikir sik. Mergo niki mboten baen-baen. Arep kula ming batur kula wis wareg mangan gempalaning jagat Legiasi ning kahanan. tegese wis kebak Pengalaman menungsa lumrah nika menungsa daden saka kayangan. selagine laire mawon Ngosak asik kayangan. Wisanggeni laire niku dijiat mergo arep dipek karo Dewasrani diuncalke karo Betari Durga tiba ibune nglairke Wisanggeni. ibune diboyong Dewasrani Wisanggeni diboyong Betari Durga terus disia-sia cemplungke Kawah Candra Dimuka. teng kawah Wisanggeni ora mati diayomi karo Sang Hyang Padawenang. teng mriku Wisanggeni diwenehi jeneng Bambang. Wisa geni merga niku dadi wisane geni. Terus Sang Hyang Wenang Paring dawuh jagat seksenana Wisanggeni iki bakal dadi kelangenan ulun. sapa wani Karo Wisanggeni padha karo wani panjenengan ulun. kok apal to? Lah kula kerep meruh. Pentase kok. Niku wis kerep dilakokke mung sampean anggere pas niku micek. Hus. Karo Ratu Gustina kok micek-micek ora. Lho nyata kok, Om. Oh, Wisanggeni iki ngono iraine. Nggih. Terus dopeni karo Semar. Semar yo. Semar niku adine Togok. Ha Togok? Heeh. Ming rupane pancen ya remuk kaya Togok niki. Lho, ora kok Semar kok dadi adikmu? Kula kandhani niki mbiyen pancen ya dewa. Niki ya dewa, Semar ya dewa. Ning mergo kahanane kaya ngene iki dewa sing malak, dewa sing ora iso petung ya dadine kaya ngaten iki ngunduh wae ing pakarti. Ceritane piye? Pun mboten usah diceritake. Critake kok Ora usah. sithik Rasa. men do preso. Ora usah. Pak dugang raimu. Ora usah diceritake. Ya wis. Niku ngonten niku. Jarene Bapa Penemban Kumbararesi Wisanggeni nggawa kanca. Nah, niku saya nyemelangi melih. Mula apike Wangsul mawon. mbangane kula kalih bilung mengke rekoso goleke. Silian Bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Sebabe Sebabe si Begawan Kumbararesi paring dawuh nek Wisanggeni sak kancane anak Pandhawa ngaten. yo. Nah, niku saya nyemelangi ya, Gop. Oh. Sampeyan rasa ketemu karo Wisanggeni ketemu anak Pandhawa liyane niku. Sampeyan wis mbok menawa nuwun sewu lho. Almarhum Kok iso? Ampuh kabeh. digdaya kabeh. Anak Pandhawa ki eneng pira? Sing ketok. Sing ketok mawon, sing sering ngerol. Sing sering dadi lakon. Gatotkaca, Antasena, Antarja, Abimanyu, Wisanggeni. nek liyane niku ora patek terkenal. Pun kula mongke sing terkenal mawon nggih.
Irawan, Tegal? Niku sing ketok mawon. Niku mawon digdaya kliwat ukur. Lah kok sampeyan ajeng wani karo Wisanggeni, nek nganti Wisanggeni mengke diwangi sing jeneng Gatotkaca. Wah. Nyemelangi, Bos. Tenan yo. Soy anake Werkudara nomor 2. patutan karo Dewi Arimbi. Niku Gatotkaca babaran Kayangan. Ora anak Pandhawa kok ngendi-endi sing lair ning Kayangan. cah ampuh kok. Cah ampuh, Bos. Ora kaya sampeyan lair ning kandang wedhus. Mandura. Bejo sampeyan dadi ratu niku bejo. Lho ngoten niku. Niku anak Werkudara Nomor 2. lairan Kayangan. awake Diganti wesi kabeh. mula nek Gatotkaca nesu Awake kaya tembaga. abang Nyremomong. mergo awake Ganti wesi kabeh. lho tenan iki. Sirahe Glondongan wesi. untune Gotri. telapakan Seng. lengen Linggis. delamaan Pacul. weteng Ceret. Tenan. ususe Obat nyamuk. Niku Gatotkaca. mripate Surya Kandra. El. apa Surya Kandra. El. kuwi ora ditambahi Tambahi sak huruf ora entuk to. Rumangsane ra. Niku Gatotkaca. niku anake Werkudara. Antasena iki anake Werkudara Ragil. mbokne Mboten kok takon mbokne barang ajeng napa? aku iki takon Dewi Urangayu. Ngoten? Dewi Urangayu. lah sing barep sapa Antarja niku mbokne jenenge Nagagini. Nagagini. Niku mbokne Antarja. wah edan tenan ampuh kabeh Antarja niku nguwasani ula Sak donya. mergo mbahne Dewaning ula. sampeyan lagi tenguk-tenguk Temula. sampeyan lenggahan Ketemu ula. mlaku Ketemu ula. Monggo werna-werna wisane mbebayani. Sing medeni niku nek ketemu ula sendok. Wah niku medeni. lho apa iso Nggih, ula sendok niku jan nyemelangi. Go goreng ya gelem. Bakmi ya arep. Dus-dusan ya oke. lho niku ula sendok Ah, werna-werna ana sing logam, ana sing plastik. Nek dus-dusan niku biasane plastik niku ora patek berbisa. Ayo. Niku tenan. Togo nuwun ngrungokke omonganmu ora bakal rampung perkarane terus tak golekane Tegal Krusetra ning kowe aja adu-adu saka aku nggih ketemu Wisanggeni sapa wae lancur anak-anak Pandhawa yen panjenengan jabal negara Ngastina mungsuhe Prabu Kumbaradewa nggih atos-atos wis ben engke wae lung Wis penengke wae arep mudhar sore mbok wis menengke wae. Dilikke ngayel ora jamak-jamak. Kandhanane ngayel ora. wani jabal negara Ngastina aku sing bakal njirnake anak-anak Pandhawa nggih ngatos-atos turna aku kok suwawi Gusti kula dherekaken yo
Tinata lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana magawe gelarira wang-wang. Oh. Wah. Durung swenggonku mlaku ana satriya kantret ngiyayat bringa sing nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Sapa? Takon harwaku lho dhisik genti takon. Sapa ana wujuding Nalindra tlatah sabrang tepungke. Dulure Anom Prabu Manik Maninten aku Prabu Kumbaradewa. Prabu Kumbaradewa. Ya. Ayo, endi Wisanggeni lan kowe sapa? Satria Garba Ruci Raden Setyaki. Sing mburi? Antasena. Arep apa? Wah, iki sing kandhake togok mau. Antasena wah edian lengene ditato jangkar. Jangkar cengelmu saiki kok piye? Wah. Atos suarane. Ngopo golek Angger Wisanggeni? Wani bakal njabel negara Ngastina. Dening Sinuwun Prabu Manik Maninten disumbari. Kena njabel negara Ngastina iso nglundhungake mestakaning Sinuwun Prabu Manik Maninten. Wektu dina iki aku ingkang pinaringan pakaryan supaya nugel gurune Wisanggeni. Ayo. Aja mbok singitke. Aja mbok dhelike Wisanggeni. Bayi wingi sore wani malang kadhaon ning ngarepe nata Ngastina Prabu Duryudana. Konangan Prabu Kumbaradewa. Ora kelakon tinjo ngakhirat meruput aja tuntang Prabu Kumbaradewa. Ratu kaya manuk guwek ngono kok. Sumbare kaya petak aji-aji. Tiban tungkakku ora gledak aja tuntang Antasena. Sepelekke. Iki ya ngono. Jare muni Senopati ning ngarep kok mung ngomong wae. Ora rampung-rampung. Jam 1 kurang 10 kok ora perang-perang. Yo tangi legane katiku. Epokan tebayuak mojo ngelingono risang. Ngelingono risang satriya Wiratamtama. Hehe. Kancane wis nyekel tabu. Arep ngiring kowe le kaget. Kaget ki ya dhewe-dhewe kok. Kaget kok dipeksa ora. Piye, Lung? Wis tak bedhek. Wisanggeni iki ora mung ijen. Ning mesti nggawa kanca. Kowe weruh sapa? Wah, brengose tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate abang. Sapa? Satriya Garba Ruci Raden Setyaki. Setyaki barang ana. Ana. Waduh. Ratu Gustimu jak bali. Jak bali piye wis mudar ngene kok jak bali. Sumbar. Ayo, Wisanggeni ora tekan kene. Lakon aku sing bakal nugel jangkane Wisanggeni. Antasena iki mergane patimu bres. Klekar. Oh. Kowe kok weruh? Aku menek uwet e. Saka dhuwur mudhar kowe aku kandhanane ya. Diliki mati apa urip? Mudhar. Antasena ki sekali pukul mesti KO. Kaya ngono kok padake urip. Mati. Napase ra ono. Awake nek anyep genah mati. Nyep anyep. Golek bandosa kok. Arep dikubur kene apa go mulih? Mano nek go mulih ngrekoso. Nek kubur kene ya wis langsung wae dilebokke nang lumengan terus perguruki terus engko nek takoni masyarakat pokoke sadhe ra ngerti ngono wae. Lah iya apike ya ngono. Ning ya dielingke sih mbok menawa isih urip. Monggo Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula aturi emut Gusti. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Hah? Emut Gusti. Boe ngaren. Kolang-kaling kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling wae ngaren kolang-kaling. Monggo Gusti kula aturi eling pecahan kaca. Apa? Beling kula aturi eling. Monggo Gusti njupuk ra omong. Apa? Maling kula aturi eling. Monggo Gusti
turu mengkurep apa jengking kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti bantal dawa. Apa kuwi? Guling kula aturi eling. Mangga Gusti. Trompet kayu. Apa Suling kula aturi eling. monggo Gusti yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling. Mangga Gusti ndodok raudut. Apa Kepiting. du ngawur. Gusti. Barang Ing tiba kantep bayu atmaja ngeling ora risang. Ngeling ora risang Wiratamtama. Gok Nun. Aku ketemu Senjaki. Kula weruh kok, Bos. Lho, kowe weruh? Weruh sampean nantang. Ayo. Wis sangenak tugel gulune nantang Senjaki to. Yo. Ning Senjakine ora obah, sing obah mburine. Antasena iki merkane patimu bres. Sampeyan nglekar ora eling. Lho, Aku ora eling. Ora, mang menit e, Bos. Suwe lumayan. Ora jek kula kubur e. dengkulmu atos. Ratu kok dikubur. Sopo Senjaki kok? Lah kula wis omong to. Wis anggere niku kancane Pirang-pirang. nek kula caosi prisa Senjaki niku Senopati Dwarawati satriya Garbaruci jenenge Raden Setyaki. wonge cilik ning mandeng aku tanpa kedhep brengose kok wah nguler geni tumpange kuping kiwa tengen. Niku nek mandeng Ora mung mandeng tok, ning dasare satriya peng-pengan ton dedaya. Senjaki Niku sampeyan iso ngalahke Senjaki dheweke ora trima njupuk gada wesi kuning. gedene Ming sak lengen bayi ning kadigdayane ngedapi-dapi tamake Gunung Jugruk segara asat. wah gada wesi kuning Gada wesi kuning. Niku ming sak lengen bayi. Senjaki cilik gadane ya cilik. Ora kaya sampeyan. Sampeyan semono kok gadane ndlunting gedhe banget. Lek gawa rekoso. Ha ta? ora wae Kula tau weruh kok. Iki slonjor kok telu aku ya. lung Abang. sadar ora sak karepe dhewe. Aku ngomongke kok. Tur nggone Senjaki niku jenenge gada wesi kuning. Lho, Tamake Gunung Jugruk segara asat. gadane Senjaki. Gatan Senjaki. Gada kula ya ora tek ampuh. Ning tamake gunung ya jugruk tenan. Apa iya? Tamake tengah-tengah juk ngono. Jugruk ngiwa jugruk nengen gunung. Oh iya. Anjani kok kowe iki. Mbok iso dipraktekke to, Gak? Ora tokan takon wae gah ku. Lho, niku ngonten niku. Togok, Nun. Arepa dikaya ngapa aku ora kalah. Ning nyatane diantem Senjaki. Ora eling kok ora kalah. Aku urung tata-tata. Lho, tata-tata kaya arep mangkat kerja wae. Perang kok dadak anggo tata-tata. Perang tata-tata. Minggir, sawangen. Aku kalah karo Senjaki Antasena Gatotkaca kandhake kabeh mau. Lho wong ora dadi menungso. Oh, nggih. Wah, sumbare kok limedeni. Aku kalah karo Garkaca Senjaki Antasena sampe ora dadi menungso. Dadi apa, Bos? Mbok sing jelas Menengo wae. Ayo disawang. Wong ki nek takabur kaya ngono kuwi biasane mengko mesti remo. Disawang wae. apa, Gak? Takabur. Kata-katamu ki melu pengajian pisan wae aneh-aneh. Takabur sombong. Sombong ki ya padha karo takabur. Lah iya. Minggir trajange dhewe. Nggih, ngatos-atos Gusti.
Wah. Wah. Kancane akeh banget, Sob. Kancane pirang-pirang. Gimana, Bos? Gimana, Bos? Setan. Wah, rame tenan. Roh apa kowe? Domange aku ki menek uwit e. Sencaki mungsuh bendaramu. Sencaki diantem pisanan sajake ora siap. Ndeke joget tandung tandrana. Tok tok. Tok tok. Ora nganggo. Mboten apa? Ora. Sapa ya sing joget kono mau? Prastiwi apa ya? Udu. Senengane ora. Bareng ngono sencaki krida. Dheweke ora entuk papan candhak sirahe guantem dies. Candhak meneh sirahe saka kadohan sapa jenenge? Antasena ngetokke tendangan tanpa bayangan. Bres klekar. Antasena maju dantem bendaramu ora apa-apa. Wah rame tenan kok kowe tak ndelok ngeyel. Aku lek arep menek uwit piye awake gedene semene kaya. Bar kuwi Antasena nyandak sirahe bendaramu iki Prabu Kumbaradewa. Antarja saka kadohan. Wah, cilik aku modar kowe. Aku krungu ana wong muni terus mau sapa? Kula. Oh iki jane ndombani aku apa ndombani kono to? Lho manut. Kon mlaku kula ya gelem mulane iku alran kok wong. Kepenak kok. Wah, bareng Antarja ngajar bendaramu. Candhak sirahe saka dhuwur kedap-kedap. Gatut kaca. Bres aku modar kowe. Wah, aku jingklak-jingklak ning dhuwur kok. Saking senenge. Saking senenge aku ki nek rombongan rekoso ki seneng kok. Oh. Rombongan kedengak-dengak. Ora mangan ora ngombe ki atiku bahagia. Heeh ta. Iya. Bareng ngono mungsuh Garkaca ki duodane murup nganggo rompi kae. Oh. Gambare bintang. Garkaca lagi melu partai apa ya? Ora. Duantem cis ora apa-apa. Karo Garkaca candhak sirahe set. Wah, terakhir. Sopo? Bakul kapuk. Bakul kapuk sapa? Putih-putih ki. Anoman. Anoman. Ciet. Bres. Jambak jebloske. Duas. Aku saka dhuwur terus. Wah, bareng ngono terus klekar, seneng aku. Dene unika. Pisang geni sak kancane remo kabeh kok. Di mana kata-katamu? Edan. Aku ijen kok ya kalah no. Ora iki mboten perkara ijen karo mboten sing dadi niku nyatane. Pripun? Teruske mboten. Gamangi kok. Kancane pirang-pirang kok. Ana munyuke bareng. Niku jenenge Anoman. Pendeta Kendali Sada. Nek sampeyan tau maca buku sing jeneng Gembong Mangliawan iku nggih niku. Niku tau bedah negara mateni buta pirang-pirang. Ijen. Sampeyan tau napa? Sampeyan bedah kadang pitike ndaluk iwang kula kok. Bedah negara. Niku jenenge Anoman. Wedan. Ayo. Tutuke kok piye? Arta tutuke nggon warmateni Wisanggeni. Wisanggeni adikku. Warmateni Wisanggeni mungsuhe Antasena. Munio. Ayo muni Om. Antasena diwaneni. Satriya peng-pengane padake. Nggih, Den. Heeh. Sampluk mawon. Modar. Guyu apa lho? Guyu kok guyu ora ikhlas sing ngene iki kok. Arep los wedi. Ayo muni ya. Sampluk sisan kowe kandhani. Kula niku mboten kurang-kurang lho, Ndara. Kowe iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kula ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Tamplong mawon. Iki ya ora ngelekke. Ah niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoki niki mboten apa ngaku wae. Tonya mawon, Den. Modar kowe. Nggodho ra gelem ajar kabeh kowe.
dak pucet. Pancen ora. Ora kena. Mudyar Ndara Sencaki. Ndara Sencaki ora tau ngomong, ora tau ngendikan ning terus nonyo. Lah ra kenal. Aku kok tepat ya apa-apa ki. Selamat, selamat, selamat. Tangan kiwa. Lah ra kenal. Ora kok do manut rumbilung iki. Manut wae kanca sekake padake. Gatotkaca niku Delongkas biasane Gatotkaca. Saka dhuwur tanpa nganggo mandheg bres. Niku asli kula mboten goroh. Ngandel ora. Ngandel ora. Aku soalnya kulino nderekke ratu kok. Ya ngono kuwi kok le nyiksa. Ngandel ora. Kowe mendhak kok, kowe mendhak. Wah, ora keson Jombaya terus aku. Ayo, wani kuwi. Nendi? Niki napa dadak? Oh iya. Foto wandane to asu kok kowe iku. Ora elek to. Ya nggo hiburan. Hiburan nganti lara kowe. Siraku ki lara tenan. Sirah loro kok nggo hiburan. Ya ora nesu apa. Arang yo nggo gayeng-gayeng kok ya. Darantasena meneh. Piyai kok ora jeleh-jeleh ya. Arang jeneng nonyo wong iki ya penak ya. So sing diantem ing meneng wae. Wah, dimatke dinceng sik. Les. Ya. Aku rasa. Wis kebacut tercatet teka. Tercatet rasa. Ya sithik wae mek ngetak. Modar. Wis Dewa Narpati Dwinares Swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi Setyaki mlayu-mlayu Oh Prabu, tadah wadana ingkang sakalangkung kathah. Kula kinten menawi panjenengan rawuh mriki badhe ndukani Angger Wisanggeni Setyaki wonten dawuh. Aku ki wong tuwa. Ing atase Baladewa Prapta negara Ngastina dikembari marang panguwasaning Prabu Manik Maninten wong bengkanane dianggep dulure tuwa dening Kyai Prabu Duryudana. Atiku ora trima. Bareng Paduka, mula aku banjur mlayu saka negara ing Ngastina, metu saka Indatulaya. Kowe gatine aku ngewangi karo Wisanggeni. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa bubar iki sebab apa? Ih. Prabu Manik Maninten utusan dhateng kadangipun Mudha. Lho. Dulure enom Manik Maninten. Jenenge Kumbaradewa. Sekawit saged ditunduraken dening para putra. Nanging sareng piyambakipun ngedalaken pengabaran. Wujudipun siyung kencana. Kula dipun cokot. Panas badan kula. Angger Garwaja dipun cokot. Angger Antarja dipun cokot.
sedaya dipun unduraken dening Prabu Kumaradewa. Iblis lanat manane jajaran surataning Bawana. Ngalake anak-anak Pandaya, nata mantura Prabu Baladewa tantakono legane kanthi kepala. Iki nata mantura Prabu Baladewa waning Pitawasi Calatara. Wani karo aku tinju ngakhiran nyawamu Baladewa. Kumbaradewa iki. Kumbaradewa iki. Ya, dasar para nyata sapa iki? Lek mripanmu gandeng gapa nata mantura Prabu Baladewa. Waning Pitawasi Calatara nampa krasana. Iki nata mantura Prabu Baladewa. Sapa-sapa tak cokoti ya. Sapa-sapa tak cokoti. Iblis lanang kowe nyokat-nyokot ora bayar kowe. Iki ngopo? Iki ngopo piye? Ayo, aja bocah wingi sore sing tok kalahke. Baladewa, iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Sing jeneng dulurmu tuwa manik-maninten, gedangkrang sila tumpang nang negara Ngastina, ngenyanyak mestakaning Baladewa. Ora bertuli piye? Ayo, kowe sisan yen perlu tak katutke. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kowe si ngopo? Flu iya. Kowe sisan tak katutke. Piye? Kowe sisan tak katutke. Arep ngatutke Baladewa. Iya. Kowe arep ngatutke Baladewa. Ayo gage. Cokoten Baladewa. Cokoten Baladewa. Ora minggat. Cokot siung pengapit tugel gurumu. Piye? Tugel gurumu iblis lanat. Dapure kaya mungkar nugel gurune Baladewa. Ladu blak tunggak cangkemmu bongkar. Sastra jendramu watengen ati saya ayo saya tok ngarep cekeni buri Baladewa ora bakal mundur sak arep sampurmu ayo kaki ketemu kurang sekti Nugroho kurang kawan Bedantya kurang lawan mati dari Baladewa derajat apa Allah. Toko mati aku. Aku mati kok. Aku mati. Sabar. Sampeyan nek ora tak slametke, remuk awak sampeyan. Edan. Ana ora le galake ora jamak-jamak. Lagi arep tak cokot dhewe wis ndupak. Lah sampeyan mboten bayar kok. Nyokot. Sing wis dicokot niku diitung. Regane pira dibayar aja tuna bakule. Dapurmu ngono. Sabar. Mati aku kok. Iki nanti kok. Teng Jugangan. Lho. Neng Jugangan? Nggih. Wose ndelik slamet. Sampeyan diburu wong pirang-pirang. Aduh, mati aku kok. Aku tolong ngono. Anteng. Mungkin nek nganti do liwat mriki sampeyan ngerti teng Jugangan niki sampeyan cilaka pokoke meneng yo aku manut kowe kok lha nggih bilung nanti mudar kena ngopo sampar Baladewa cah cilik klitah-klidih bilung niku lho ndelok sampeyan prau niku menek wit munggah meja sampar Baladewa mudar Asemi do ninggal to Kagak Bawa ayu kaya suarane bilung lha nggih kok isih urip oh iya kene ngejak-jak ora tanggung jawab ora diwenehi tondo men ngerti nek kowe karo aku ning kene nggih pada di sini.
lamit. Wih, po member. Cangkem kok nggo ancik-ancik. Cangkemmu kaya undak-undakan. Wah, gayeng tenan. Ratu Gustimu menangan sapa-sapa dicokot, Sencaki lapor Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kok ngewangi kono. Ngewangi ya mesti lara ati kaya. Manus maning jajaran iblis lanat menungsa lan tatanan. Endi sing nyokoti anak-anakku? Iki ya sumbar iki. Sapa? Bosmu iki. Bosmu barang kok. Kalahan kok emoh aku. Ayo, aku Prabu Kumbara Yaksa, ora minggat cokot gulumu. Piye? Aku nganti keplotra saka wit lho, Gok. Kono muni piye ngono aku pletre ngono. Saking serone. Bareng nyokot Baladewa cokoten. Ora minggat cokot nek kowe iblis ana dapure kaya ngene dublak tunggak cangkemmu bongko prol. Tutuke Prabu Kumbaradewa gajul Baladewa. Dhek nglekarem iso ngantem. Matno sastra jendramu wanteken aja dhewe ukuran Baladewa motor dening aku kowe jreng wis ngono kae lah. Mati aku kok lagi nggih sabar. Wah, gayeng tenan. Ora seru-seru. Iki dalam rangka sembunyi. Ngomong ora seru-seru. Wah, iya ndek lali aku. Ayo, meneng anteng. Ndak konangan. Tak tunyo lho. Aja waton ngarani. Kudu aku. Bu iki biasane suaramu kok ngono kuwi. Maktut ngono. Sumpah udu. Njaluk ngapura kok aku kok. Oh, ngimel. Oh, antute juragane kaya. Mula ora bubar. Trimo nyerat mangane dinesoni. Ayo juragan iki senengane ngono kuwi kok ya. Nek ana wong kumpul-kumpul nyedak engko ngentut. Sing lunga dinesoni. Ayo kowe piye ta? Ha iya. Sedyaki, Mboten tahu. Gatotkaca Antarja, Antasena, goleki menusane. Sendika. Kok iso ilang. Meneng lho. Sopo? Sencaki, klitah-klitih. Oh ya iso ilang. Cekel poteng-poteng awake. Mati aku kok. Meneng mawon dereng dipoteng-poteng. Bumbune rung dadi. Gatotkaca. Heeh. Manusa maning jajaran iblis lanat. Apa kira-kira nggawa kanca? Nggawa kanca jor-jor dase iki. Ora boleh meneng lho tajar nganti konangan tajar. Jujur dase. Aku ya mak tratape. Nesu tenan Baladewa. Ngendi ya kok ora ono iki. Dipun padosi dipun sebar nggih. Ayo. Ben ninggal ketemu. Dimas kuwi ngalur Dimas. Yo, Kang. Aku tak sokondir kandoro. Ya, Kang. Kok ya ora ono. Saman kok. Kok iki ngopo to? Antasena iki asem kok. Ngopo? Nyecek tegesan ning dasku kowe. Kemritik kretek Gok. Oh. Nengane ora Waduh cilaka tenan borokku kobong iki. ismen. Kok kaya ana swara. Sapa lho? Sencaki. Pira dondangak men weruh. Ya. Antarja. Heeh. Gatotkaca. Ya. Antasena. Heeh. Sapa? Bakul kapuk. Us. Anoman putih ta? Heeh. Sapa? Kresna. Sapa? Kresna. Kresna kok tekan kene? Domongi kok. Kresna ki ireng ta? Heeh. Tak delok saka ngisor ireng e.
Apa iya? Damangi kowe iki. Ngayal kandan-kandanane ireng-ireng bekisi. Apa iya? Damangi kok. Rodondangane. Rodondang ngayal kok kowe iki damang ngayal kowe iki ora percaya karo aku kowe. Aku ora tau kang kacamata kok sampean ki ngayal ora. Sencaki, paham? Antarja. Ayo. Gatut kaca wirawiri. Antasena mandeg. Antasena mandeg. Sopo? Cangkemmu ilo. Terus. Selamat. Anoman. Kresna ta. Kae lho matno kae lho ireng ora kae. Matno to. Kandhane iki Kresna ki ireng cemani. Ngopo? Kresna kok ngrantapi ya, Gak? Apa iya? Damangi kak. Mbok ditiliki. Udu. Sopo? Prastiwa. Mula kok wis rontok. Dapur murah. Wong meneng bae kok iso tiba dhewe. Piro. Oh ya. Toko kuwi kok mati aku. Sampeyan lak dipun dawuhi supados lapor Begawan Kumbara Resi. Iya. Sampeyan matur mawon nek kalah karo anak-anak Pandhawa. Penembahan kula nyuwun senjata pitulung penembahan. Dewa melayu sifat kuping wedi karo anak-anak Pandhawa. Malah ora pangling Prabu Baladewa katon melu rombongan anak-anak Pandhawa. Oh, gerangan ora ngandani karo bocah enom. Semune ndombani karo karepane anak-anak Pandhawa. Prabu Baladewa kowe ingkang nyikara karo anakku Siswa Kumbaradewa. Ayo iki gerangane Kumbara Resi tandangana legane atiku tamu mbah tatimu wis sinuwun. Takon karo aku Kumbara Resi. Aku wong tuane Manik Manten. Lah, ra apa. Mesti sak kulawarga mung kepengin ngiyup kamung den. Kepengin neteli marang Kalendra Nyai Prabu Duryudana. Kowe kepengin urip Dempel kaya kemladian parat. rasa kakehan gunem tanpa guna. Kowe ngalahke anakku murid Prabu Kumbaradewa. Aku wong tuane ora trima. Dan trimamu karo ngopo? Damu dadi patung kowe. Waduh. Ayo, amuk lekane atiku. Dadi watu kabeh awakmu Prabu Baladewa. Gerangane wis ora iso nglawat mingkari anak-anake endi? Wis sangkri tugele gulune legane.
geger nih. Iki sing dijenengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lho, Sebabe kowe ora ngerti ora nyipati peperangan kok. Kowe ming diwangi karo dulur-dulurmu, kowe dinuta marang negara Ngastina njaluk negara Ngastina. iya. Iki mau dadi perang. Balane Prabu Mane Mainten wong tuane sing jeneng Begawan Kumbara Resi nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe tak kandhani ya ni. Siwa Mandra sing labuh karo kowe, Siwa Anoman Mak Jrik Setyaki. Kakang Arwaca Kakang Antarja mungsuh Begawan Kumbara Resi padha ilang wujud kamanungsane do dadi recane. Lho lho. Wah. Adalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono. Lah kok dadi ngedape-dapi temen jagoning Siwa Duryudana. Nganti dulur-dulurku kabeh padha saling wujud dadi reca. Oh. Piye niki ni? Apa aku tak maju? Tak mbelani dulur-dulurku kok sik, Oh sik. Ora usah kowe maju, nek kowe maju kowe dadi reca, aku ora duwe kanca. Aku mung ijin. Lah terus? Ngene. Perkara iki aku ora nrimakake. Niatku apik, niatku becik bakal misungsung kamukten marang pepundhenku Pandhawa. Nanging lah kok dadi ana pacoban sing kaya mengkene. Aku kudu mungsuh Prabuku Manik Mainten lan Begawan Kumbara Resi sing pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Oh. Kang, Piye? andum gawe. Andum gawe piye? Reca-reca sing dumadi saka Kakang Garkata lan sak piturute kae mau tunggunen. Terus Aku tak munggah ning kayangan. munggah ning kayangan ngendi? Aku tak sowan Iwang Pikulun padha wenang. Aku ora nrimake lelakon iki, aku nyuwun pituduhe Iwang Pikulun padha wenang. Terus balimu sok kapan? Aja lunga, nggonmu nunggu reca-reca kae yen aku durung bali ning Tegal Kurkasetra ya, Kang. Yo, sing ati-ati yo ni. Iya. Jebul wong jirih getih wedi mati nggih. Titikanipun menapa Bapak Premban? Lah nyatane dulur-dulure tak damu do wujud dadi reca. Wis anggene ora mbilani karo dulur-dulure kabeh. Nanging tinggal gelanggang corong mlayu-mlayu saka ing pabaratan. Embuh menyang endi papan dununge wis anggene. Wah, jagat Dewa Bathara. Premban. Menawi ngantos kula kecalan wisanggeni mangke kula dipun lokaken dening Kyai Prabu Duryudana. Lah banjur kedapi nangge, kedapi nangge. Sranane piye dipun bujung, dipun bujung. Embanipun ngantos dumugi laning naga. Sampun kendhatanipun bujung wisanggeni menawi dereng saged nyangkeng mestakanipun lare menika. Ya, ayo tak turuti penjalukmu.